Suramarata Jayamrata imbang-imbangan aku padha yen padha lho sampeyan nek sumbar mah lho menang sampeyan iku lho piye ta menang aku mah wah mungsuhe sinten Durna piye mungsuh karo kancane dhewe kepepet ta lah ya kuwi to sirku ki aku arep melu metu perang arep melu urun-urun ngono lho ora ketang sak keprukan ngono lalah mak jegagi ketemu Setyaki mongko kuwi gething aku biangna cekal-cek dilalik ae wis digendong aku nang mburi gendong mburi ha digendong dipuk-puk wae tah cilik kaya anake nadake capo lah bareng ngono ketemu karo Kakang Durna. Terus bareng ketemu karo Kakang Durna, aku kon medun karo Setyaki. Aku ya. Ngapa lihat? Iki pakai gawean loro piyen. Kowe ngantemi apa diantemi? Lah, nek ngantemi piye, nek diantemi piye? Nek ngantemi kowe kudu wani ngantemi Durna. Nek diantemi tak antemi pilih ndi? Kowe tak jotosi apa pilih jotosi Durna? Sak repotan iki aku. Tak pikir timbang aku dijotosi Setyaki lara awak ora ben aku jotosi candak klambine tak antem puwok ora usah aku ya wah jan aku dan digaya oh lole lah kaya apa wae aja ngomong lho oh lole diremuk Pak bersasana lho kowe mau weruh ingkang minul ya wedhus sengkune. Lah enten apa? Ora trimo aku. Wong tuwa iki digodho lanang, ajepe apa? Dianggep sepele aku. Yo wedi aku. Ayo sengkune karene. Ngapa golek yakin? Ayo, golek yakin ngapa? Loh, aku ki mengarep genahke ngono ta aku ki. Aku mengartekan karo kowe tok ngantemi aku mau nalarmu kepiye ngono lho. Aku ngantemi kowe mau ora jarak. Moko jarak karo aku rasane padha. Jarak. Aku ngantemi kowe mau ana sing ngakon. Sing ngakon sapa? Sing ngakon Setyaki. Oh, Setyaki. Heeh. Ya wis. Lha. Ya wis ada melu nesu. Pendagana, lho, maju. Maju balik kowe muridku iki nyedaki sasi sura mandi-mandine ngemu tok ngekei kae tokke adidaya kawidayan ta sembalung mulut ing kulit tokke kabeh nggih nggih nyun pangestu bapak sing ati-ati tak potoi sama puri mriki menang ya Gajah Candra sop godhel wadukmu.
Wah ya. Wah. Wah. Oh ya. Wah. Pamer gemblengan aku ya wani le ngono tenang mati aku tenang aku emang ngabani setelah mati ketok saya kira genah sengit deh aku kok sing gebuk tengah aku mau siapa? Lho lah sing gebuk siapa? Lah kena kowe kok sik to kowe mau ngerti apa ora lah nyatane iki mau kowe nggawa gada kok pentungke aku iki mau gadane sapa? Lah dhek sapa kuwi gadane Setyaki lah kok tiba kowe lah mula ta takono kepiye Dursata sono nggawa Candrasa Setyaki nggawa gada bareng Candrasa ditampek gada ya ta heeh Candrasa mrucut Dursasana sampe gada pilingane jreng gletak pindhane jebrek Dursasana mlayu bareng mlayu Setyaki kaya wong kesetanan wah saya dadi gada diobat abeke entak ndondang tang genti keluyur kendang ini keluyur lan delalah sampeyan lungguh ning arep aku ning mburi mau sire iki arep nibani aku karepku arep tak tampani delalah mrucut keneng cengelmu mau rak ngono ta. Oh, dadi iki merak mau mbrucut. Oh, ya seru men ngono lho. Enten apa Paman? Apa wakne Durna bengok-bengok. Bengok-bengok pripun? Niki wau rak ningali le perang Setyaki kali Dursasana. Nggih. Lah nggih niku ta Dursasana nggawa Candrasa, Setyaki nggawa gada. Bareng Dursasana kelira diantem gada rak ngoten. Dursasana mlayu gadan Setyaki disawatke diuncalke mak bribut. Lah begawan Durna lungguh tengah kula enten mburi. Lajeng sak sampunipun ngaten gada niku ajeng nibani kula. Delalah kula cekel cek niku kenek. Bareng kula cekel cek kenek kula kepruke cengele Durna. Kepru. Pancen mang kepruke pancen kula kepruk ning aja omong-omong. Oh, ngaten. Pancen kula omong-omong.
ngandel ora kok ngono kuwi. Ngandele nek didumuk endong kok ngono kuwi. Nuwunake tangger anak prak. Yo nganti mau dal lunga ting kluyur ora. Kaya asine pidodo kang mawingo-wingo netra kotak ngondarandur setanane rombran nang pindha kembang ora wariban nekat larung separak kabeh para Kurawa padha mundura Jaki mundura kene Udawa maju mrene keparak Suramrata Dewa ayo imbang-imbang aku. Sayu Tamara sakti muri karingan ayo Udawa yen pancen jelahe urip kowe bosen nyawang soroten srengenge kowe jelahe ngemut megine kula ayo para dewa ayo ana kira para dewa kira ya kira kowe melu pentintak-pentintak perkara to. Kowe nyampur perkara iki perkara sapa meh kamu. Iki perkara bola-bola karo Dawa. Aja melu-melu. Kuwi kata kowe. Yes, Kyai. Kok mundur? Nggih. Koko Prabu Mandura ingkang majeng. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Kak Senopati to? Nggih. Lah iki nek Senopati ki maju nang paprangan, kuwi sumpahe piye? Timbang piran lho kok mati. Lah kok kuwi bali? Sing seneng urip kok. Lho kok edan. Menapa pendan niku mulo tega? Nggih, benar pun tega kalih kula. Nek panjenengan pun tega pun Koko Prabu Mandura kula ayonane nek enten napa-napane kula titip anak bojo kula nggih. Pamu kaya ngono nganggo. Sinten Mandura kok dijarak. Udawa kula maju Udawa. Kowe bekukuk utawaton kajak gelar ngumbar panen mentas kekurangnya kowe sembari kula sinuwun pepunden kula monggo sinuwun pelaturi ing pelatur tenggah ingkang prayogi dipun rentak kanthi sak prayoginipun piye kowe mulak karo Baladewa yo kowe mejang kalaku anggep apa ayo, lan, marso kaneng atiku. Ayo, no, marso. Udawa, ora susah datang mesam-mesem, pentelan bener ayo. Jangan marso nyo nek pakai wong arep buri. Nyo. Kake. Parah. Ora usah tembak. Ora usah tembak bola juara malati. Kake nyo ngatemo. Mana sekali anggap weh iya terus malah ngerat lagalen bawor suketane bu panesmane jajelan aku Udawa kowe saya ndlarung saya nekat
Baladewa iki sing sabar lho, aku iki sing sabar. Yen pancen tak sabari ora kena karipe karanan karo ora kena. Brabat kalau tugel. Kaget sini, Udawa, kula mundur dhisik. Lho. Ingkang dawuhi kula kapure majeng menika sinten? Lho ya panjenengan ingsun. Kacariyos Kembang Wijaya Kesuma menika nadyan pun dawuhipun saka kayangan mboten badhe tumama pancen saestu. Kula dipun piloro kaliyan Prabu Baladewa kula mboten males jalaran. Astanipun Prabu Baladewa dumawah wonten badan kula kados lemut kemawon. Dadi menawi senjata nenggala mboten wonten menapa-menapanipun niku dhisik ya kanthi kowe kok ditibani nenggala ora apa-apa iki mengko iku bakal konangan ngerti kowe oh terus gorene iki sapa asik ta kajeng riyen niate biyantu kok ingah ini sedang rampung barang Udawa iki aja sembrono lho saka Dwarawati salahe nek disilihke mengkene gandeng Koko Prabu Mandura wis kebranang tenan nek Koko Prabu ki ora kebranang ora bakal ngetokaken nggala monggo sembrono iki kowe kok nenggala kok nganti mendak dadamu mesti Koko Prabu Mandura krasa penggarihe lho Udawa kok kaya ngene kasekten mesti ning apa-apane kowe mesti disuruh sing diurus kuwi aku ngerti kowe senengane mau dikandani bulan iki woke ora Udawa kula iki ana sarana nggih ora perlu jenenge ingsun sing bakal ngayomi karo kowe jalaran iki barat kerian dadi grojogan liripun mau aku wis krungu kabar yen to Koko Prabu Mandura iki mengko bakal ngadili kowe marang negara Ngamarta njaluk ketimbangan karo para Pandhawa kowe lajeng kula kedados pundi kowe mlayu nang Madukara kok ndak kedhisikan nang Madukara kowe ngaturna pati urip ana ngersane Yayarjuna nggih karep yo IP-mu to nggih Raden Jarwadi kula IP wong mundhut Jarwadi kula Larasati mulane kuwi kowe engko pasrah dongkoan karo Yayi Janaka kepiye Yayarjuna iki marang negara Ngamarta yen kula tak nderekke Koko Prabu Mandura ngaten iya wis gak mlayu nang Madukara Jadi Kresna, wonten dawuh Koko Prabu. Ndi klek Batu Udawa nyati playune. Ing pengangkah kula badhe nderekaken Koko Prabu. Menika kala kula badhe nyegat lampahipun Udawa. Paripaksa menika kala wau. Weke jalan acak Koko Prabu. Bareng ngerti nek aku ngasta saka nenggala. Udawa mak klepak tanpa pamit. Jadi iki dudu perkara Widara Kandhang perkara bumi sing ora sepiro ajine. Nanging iki bab perkara atek-atek pribadine Baladewa sepele karo Udawa aku srekan. Apa Yayi Kresna ya trima? Lah iki mboten to Koko Prabu trima kados pundi? Lah iya. Badhe kados pundi Udawa menika namung derajat anak Demak. Lah iya. Mula dene iki aku wis utusan lawan Patih Sengkuni ngaturi uninga Yang Prabu Maswapati catur rawuh marang negara Ngamarta. Sing wigatine aku arep kepengin ngerti bab perkara sejarah negara Mandura. Aja negara Mandura kuwi urutane kepiye? Sakwise Kanjeng Rama Prabu Basudewa.
terus Widara Kandhang sambung rapete kuwi kepiye lan pusaka Kyai Blabar kelawan Kyai Bandaludira kuwi kepiye mekaten kok iya nah mengko yen pun kakang kuwi wis entuk dawuh kedikane Hyang Prabu Wirata sing ngasta petakem Pustaka Raja tekse ya kuwi petakemen para raja Narpati saindenging jagat mengko pun kakang lagi marem lagi sepelek Kresna Dayeng glung mandhelengaken cakranira Gumitirane ngasta pindha silaming Bangrawi Jadi wonten dawuh yen pancen ngono ayo daya-daya ngrawuhi marang negara ngamarta yen ku para Pandhawa karben ngerti jlentre lelakon iki lelakon kok kaya mengkene apa boyo bakal kelakon penjangkaku ning wis tak niati nggonku duweni sedya becik yo nyatane panjenengane Sukundrawati uga paring palilah muga-muga Gustiku Raden Arjuna biswa kesentu kalaku do Raden kula ingkang sowan Raden
ayune Purwosono